Ayo Mas Handang persiapan. Iya. Barang apa, Bu? Aku kayak lho si Kuncel karo Mondel ora wani adalah tantang. Tantang. Deal kuwi. Ora Tenan kuwi. tenan. Tenan. Derajate menungso luwih dhuwur. Iya ning wis ning lokasi ya mbuh. Nek kowe dhewe wani ta? Lah ya wani ono sing cek lokasi. Saiki lho 10.000 tak gas lho. Tenan lho. Tak nek 10.000 karo Rian 20.000. Saiki. Gas. Jare 10.000 andang rek 10.000 arak dhewe. Andang gak di 10.000. 10.000. Lah, adruni wae. Ayo, aku urun 10 malah karo Rian. Kowe 10. Sat. Kowe gelem ra urun 10.000. Andang dhewe. Iki wis wong papat. 50.000. Ya, kuwi wis 100.000. Slomo to iki. Ora no. Aku ora hewan andang iki. Oh, kuwi plek 200 wis 300 kuwi mut biar kowe. Tukang cek lokasi kok wedi. Nyata. Atasane. Ngerti lho. Rekam linting gancok. Ini. Makasih dene anak-anak. Cang yo.